Nuwun. Ewan apa niki? Napa nyantai, Pak? Oh. Nembe badhe berangkat dodol pentol. Nggih, nembe didang. Oh nggih. Nuwun. Mbah. Nggih. Teles, Mbak. Nggih anu niki dolan meleh, nilai meleh. Niku dereng berangkat dodol pentol. Niki wonten sekedhik saged nggih imbuh-imbuh masak. Nggih. Ini gedheke kok dicoplok direhab napa? Nggih. Gedhek napa ngarani gedhek kepang nggih. Gedhek saking pring atau bambu. Iki omah jenengan pun mencil nggih, Bu. Nggih. Abene swara apa niki? Tonggeret apa niku? Walang, Pak. Oh, walang. Ngangkut itu walang. Nggih, ngoten riyen nggih. Kula tak pamit riyen. Nggih, nggih. Mugi-mugi sehat selalu. Lho, Pak. Lah nggih abenen iki lho. Terus sih.